dawuh sinten Jibril maka Jibril buaran Kanjeng Nabi diundang jeneng Rasul monggo terus mawon pun oleh-oleh. Laturaken nek kok ngaos mboten perlu nolah-nolah mikir nirni. Nah kok sekolah sampean mikir pelajarane mawon. Bintang kasih. Mumpun kepengin wes sing beda motor sing kan pun tak iku ilang ne mau dia. Ndak bakal mlebu apa pelajaran ilmu ning atine santri murid. Sing jero ning atine ning gambar liyane ilmu, sampean bayang liyane ilmu. Latadhulu malaikatan iku lek malaikat iku ngelmu nur. Baitan pihi suratun neng omah neng hati neng santri atau murid sing jeru neng santri ada gambar-gambar salian neng ilmu angga diulang lak panjang ngepen nonton insya Allah ini nonton Kanjeng Nabi badai merot tasi isra lho nih mencoba neng dalan nonton monggo nyerap terus Kanjeng Nabi pun sama mereka ini kena sama kipatroan sewanya gulik ilmu pun mikirin itu nih enggak saman tutupnya sampai berhasil cobanya apa yang kata kadang ini kurang sangu kadang loro kadang wong tuane kadang ini mau coba pacar ini buatan kaget itu loh kan buatan kaget nah buatan itu ujiannya apa panjang gulik ngelmu ini apa tuh Haman sumber piyambak oleh Jibril monggo Kanjeng Nabi Basir balik monggo kulaturi terus tidak pun oleh ya Muhammad pakola jeng nyuwun pirsa sinten Kanjeng Rasul mendadane sinten iku ya Jibril kola lajeng maring dawuh Kanjeng panjenengan mulai ka Jibril hanya ngaduh gini ku satrone Allah Iblis jeng Nabi aroda antamila ngarepaken iblis itu condong sampan ile marang iblis niku ngrimu sampean isa Kanjeng Rasul lho ngantri ngoten niku aman tak aturi pernah Rasulullah niku disuwuni pirsa dening sahabat Kanjeng Nabi besok akhir zaman niku dos pundi uripe manungsa niki kaya dening ular rebutan cokak tadi sodok-sodok karo kancane pun ngoten kok sampean roset rebutan cokak agamane wong cemongso iku ibarate kaya dening nganggo sandangan iki dicepot iki digawe iki dicepot digawe mula bejo banget wong sing gundilan marang sunah Kanjeng Nabi ndawone sapa gundilan marang sunahku ing mangsa kuno zaman oleh ganjarannya wong satu semati syahid aman roh diwi Kanjeng Rasul saya dikiting iblis lalu lajeng lula balik kademan nyelamatnya ini ku nopo dawe Allah Rasul tunggal eling Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam nalika panjenenganipun wasiat datang Kanjeng Nabi Ishak putra-putranipun adalah putune Kanjeng Nabi Yakub ngger anak putuku sadaro innallastofa lakumuddin wala tamutuna lawan tu muslimun niku sampean gundel Kanjeng Nabi Ibrahim pomo-pomo wasiat datang putra wayahe ngger kowe pomo-pomo ya le tindakno agama Islam Allah wis milih ne marang sliramu kabeh agama Islam aja sampai mati ya mau ndak netepi Islam. Lajeng akhire pun Kanjeng Nabi Yakub ugi nalika panjenengan pun badhe dipun timbali dening Allah dawuh dateng ka putra takon ngger besok sak pungkurku sing kok sembah sapa
mata budu namim badi. Ini lho kan santri para rasul sing di susah nih teng anak putune besok orang kok besok sing kok pangan apa nyambut gawe piye mboten besok sing kok sembah sapa niki mestine kula njenengan sami durun berpikir Kanjeng Nabi Yakub pe ngaten lho jaman semanten lah sak mangke nuwun sewu kula njenengan sami ngene iki wau didhawuhi Kanjeng Rasul sawang salam kala wau agama kaya digawe sandangan ndak iso dadi jiwa raga lek iso mlebu ning jiwa raga mboten kaya dene ning sandangan iblis wonten kula wau Rasulullah badhe dipentelone supaya manut kali iblis nah sampean bayangne Kanjeng Nabi Yakub ya bani Kanjeng Nabi Ibrahim ya bani nastaqalakumuddin wala tamutuna la wa antum muslimun lek Kanjeng Nabi Yakub iqolal libani ma ta'buduna mim ba'di apa sing kok sembah sak pungkurku sing disusane agamane anak putu pun wonten tengenipun Yahudi wonten kiwane Kanjeng Rasul undangan Nasrani wonten ngajengipun donya damel cobaan wonten wingipun iblis wasara nuli tindak Kanjeng Rasul paedan narikalanipun panjenenganipun tindak wae Kanjeng Rasul bingajusin dipanggene wadon ini tuwek banget ngalajani pitorik wonten ing pinggiring margi paklat matur wadon ini ya Muhammad undurne as'aluka Muhammad ulaturin rantene panjenengan dateng kula-kula badhe nyuwun takon dateng panjenengan nyuwun peso jenengan palamya tapit mongken mongko mboten oleh Kanjeng Rasul ilai marang wadon ini mulai kelaturaken sak lebete sik padus ngilmu pun nolah-nolah mriko-mriko iso kaya dene lepase jemparing saka gendewa. Kula nantos nampi pisapat saking Mbah Mutamakin niku nggih niku kang santri. Lek mejang santrine pun dikekne wonten mimbaran diukir. Siji santri kuwe duwe tujuan kaya dene manuk gondor bulan. Sing dhuwur cita-citamu. Dikai ayat ya maksoro jini wal ingsi nistatok tum'an tambudu minatori sama wati walati pangbudu latan budu naila bisuton nomor loro gambar panah wilek di tujuan ojo nulah nulai so kaya dini lepasing panah so gendewa Qur'ane disebutin nomor iku waladina jahatu fina lanah dianahum subulana lani terus gambar kuntul niku dikai Qur'ane pun bama ya tawakal Allah lekasbuh terus dikai gambar wit kambil maksudnya sabar kowe golek ilmu kaya di nandura kambil nandur kambil ora enek ngopo 40 dina munduh lek brungko brungko niku napa namene krai timun niku lho cara Surabaya krai timun saged 40 dina wah ning sasrong sasi pun nek pun ilang punan ndak kaya kambil kambil niku suwe lek pun wah wambarange manfaat ten lho ya ayyuhallazina amanu biru wasabiru warabitu wattaqullah niku ayate terus kembang mawar lek kowe iso duwe lakon sing kaya ngono kang santri gandamu yo apik, lakumu yo apik, lahire apik, dohire apik ku larang regane. Niku wonten mimbaran ana sampean tingali mriku. Enten mata sak niki. Lah niki
Sami kalian niki wau kelatur nih, lek nane kon di tujuan, sik golek ilmu pun mboten perlu mikir ampre kasile desundi. Cetok wadon ini kalau mau lajeng pakola mongkon nyuwun penjelasan dinten panipun Kanjeng Rasul datang oleh Kak Jibril. Ya Jibril lu man hari niku sinten tiyang ini niku. Kala paring jawaban Jibril, innahu lam yabqa min umri dunya illa ma baqa min umri hadhi. Ajus Kanjeng Rasul, dunya niki sakniki kaya wis madan ini niku sungko niku zamanipun Kanjeng Rasul Isra Mi'raj kan santri. Sakniki malah nemen, ngono mboten kaget eneng wong pikun niku mboten kaget sakniki nuwun sewu. Tasik nem pun pikun ngoten. Mboten kaget. Zaman Rasulullah Isra niku pun pikun dunyane pun tuwek banget. Nah, sakniki pun bubuk nongkona, nom barang pikun. Zaman roh dewi lo akeh wong stres, wong bunuh diri kaya bendina wis pun boten aman. Boten perlu ngelokne kanjeng nyuwun mawon, nyuwun manpari kono direksa Allah sampai mati kusno khatimah pun namung ngoten. Asal kalau masane akeh wong pikun nggih niku. Enten tiyang anake no akal. Kalau takone tau duruh nek agama mboten nggih mboten saged. Kula seyan niku sosok nengseni lek ana wong duwe anak niku wayah sepasaran gumungku anak niku saged berguna bagi agama, negara dan bangsa. Lek cara dene ning Quran namung saleh dadi anak saleh. Neng anak saleh niku kudu ditempuh saking tigang. Saya tigang perawis aslinya panjang juga api dia asuh karo wong sing api eneng lingkungan api konco api ini sakit hasil soleh kulaturakan yang dadiri penak kodoh ngerti sausia anak Adam iku mati wis ndak iso ngamal apa-apa pedot amale kejobo duwening tinggalan telung perkara. Swiji duweni ilmu sing manfaat, loro duwe amal jariah, nomor telu duwe anak soleh. Dereng lek ampun nuwun sewu, nanti lek ampun ngalami tuwek loro. Niku mboten ketok anak sing sugih, anak sing ayu, sing ganteng. Sing diketoki anak sing soleh, sing cedhek karo Gusti Allah. Amin ta. Ya, ndek ene ya anakku sapa ya sing iso cecing cedhek karo Gusti Allah. Saestu. Lara salipun wayah lara niku ditambakne diobati ya ndak mari pun. Ya malah yang pau malu wala banun. Kaya-kaya ta mriku. Wih, ndane ngene-ngene duwe anak sing saleh sing penuhune mandi disembadani Allah, penyuwune ringan enteng no piye ya. Ngoten zaman niku kula ngalami. Jajalok no kayak kon mocong ini kon macan. Kalau pernah, aku macan no hatine anamilo. Panas sama kulo nih, kujur panas menawan bengi panas. Kalau kan macan nih hatine anam latu terigul absor bawa itu kalau solat ikul hobir yo aku macan no kui sebelum neng awakku. Ya alhamdulillah entek. Sama ini kena ngejiwa kan santri kalau ijazah ini kulisan kalau ijazah kok aman waktu lah sampan terus teman-teman menurut saya mikirnya susah soal kiriman ini kulis sama waktu yang saya membengi yang kuat gak kuat yang satu oke insya Allah yang gue lihat sangat yang sepas aman gampang latu dirigul absor bahwa yudrigul absor walati pul hobir ini dulu hati ini an'am ini kulis gampang nih. Masalah rezeki senajan mungkin oleh tiwul sampean marem ngoten alhamdulillah mangga. Nah insyaallah kok saestu kan. Dadi nek pun tuwek ngoten sing sampean ndak kok ndes pundi wong dikae wak wedhus ya wis mangan suwate bare awake luwara kabeh. Mangan iwak pitik lara kabeh menan wis lek duwe anak roh anake apik saleh ngoten ya. Ha niku seger ngoten nek sampean tak omongi.
lek mbon tuwek nggih kaya sampean.